Kenapa, Dik? Oh, kok ana kok kupu-kupu miber mau lho, Mas. Cekel siji to, Mas. Ndi to? Endi mau kupune lho, Mas? Ya engko bagian aku sing nyekel. Heeh, pas ana sing miber aku cekel siji ya. Muga-muga menclok nang kono. Akeh lho. Ha iya, menika kelawan nuwun sewu saking kadang kawula dari sektor keamanan dari Forkopincam Kecamatan Ngawen ngersaki mbangun desa Podanggoning kagarap kanthi irama gagrak tayub sawetawis dipun tenggo Pak nggih matur sembah suwun kawi gantos panjenengan sampun kersa pinarak ing dalu punika dipun lajengaken Nduk Cahayu kaya ngene lakon Savana nyampur sari yo iya yo iya yo koin mil gaya genjot yo sajak kompak luar biasa. Iki gumun lho. Piye, Mas? Iki kok ngentukke rombongan iso ngene kompake iki oleh didik ya apa? Iki gerombolan lho, Mas. Pinter ngapusi kancane. Kancane. Iya bener pinter ngapusi kancane lho, Pi. Entuk akeh dum sithik, entuk sithik dum sithik lho. Ancen duwe pedoman nek Kanyamin iki luar biasa jiwane iki sosial banget. Entuk akeh rasa didum, entuk sithik ngomong bloko suto. Andane dakek to. Lah iya. Ilmu lho iki. Semoga tetap sukses untuk Om Safaed. Pancen lek muni ngene iki aku awakmu gen disakeni mbek sing duwe gawe. Oh pantesan layak. Lah iya. Lah ngono kok mentolo rokok Surya diutu dhewe lho kok kancane iki diweki yo gelem cah. Lah iya. Wah, ayo melok-melok lho sing ayo ketara.
Kok kene iki keluwe Surya beda mangsamu. Rupane piye nak Surya lho, Mas? Buleke iki mambu gureh kok, Dik. Lah nak sukun. Walah buleke uleng-ulengan. Monggo, Nak. Kaya ngene